kadaraken saking Prakata-Kadang Purwolaras Kasengguyung Pram Multimedia mijil saking Budak Bang Kuning nama Budak Bolo podo ya niku sak ligup niku oh mboten nggih nggih ngene Kang Tarlan Bolo Lho Mamah Kanti Raharjo duka pati cara salajengipun foto keluarga nggih saking keluarga teman-teman kakung mijil saking Ponorogo nyuwun ngapunten iki mboten syaratanipun dipersilahkan untuk foto bersama monggo saking keluarga Ponorogo ugi saking keluarga teman-teman putri yang sudah tercatat Bapak Selamet sekeluarga sah ya Selamet ki jenengku Ibu Darmi sekeluarga sah Bu Manikem sekeluarga sinden tidak sah bolongannya loro sinden gak sah kakan bolongan jari terah songo lho oh songo yeah. Bapak Ruslan sekeluarga sah Pak Tarno Riyadi sah khusus MC mungkin foto kali tukang adang gak sah aku kon foto harus tukang adang jari tukang adangnya tau dipoto blas ya padahal ngopene wong akeh Ibu Jirah sekeluarga sah Ibu Yateni sekeluarga sah Yatemi napa Yateni ini Pak Pujianto sekeluarga sah Bapak Edi Suwito sekeluarga Ibu Tukinem sekeluarga Bapak Senen sekeluarga Bapak Nyani sekeluarga monggo ingkang sampun kaserat dipersilakan untuk foto bersama dan juga keluarga dari Mempelai Putra dari Ponorogo juga dipersilakan untuk foto. Kinilah saking Prakata-Kadang Purwolaras. Oke, niki kalau kali tak belajar nyinom jadi Zulaika adoh-adoh ya awar mantan ya sin pokoknya nak nindingi kula niku karo kendang mawon, Bang. Kadang nggawa gong dhewe aku ya. Nek sapa ku wesel terus ngono, lho perjalanan sepedane sak jam setengah. Aduh ya bathok gembarang. Iya padha karo sampeyan lho. Kula sing ulang dalang iki kendang niku. Nggih. Niku guru kula dalang Syekh Suparmin. Syekh nolatola ku tomo seniman sing putri saniwati kayane mlebu tumrape wong tanah Jawi wong agung ing eksi kondo panembahan seno pati sing pepareng amin niku mantekane Pak kau mahe porang sampean mau ki griya mawon apa bakto tanggapan jaranan kepatian mar suti
Sutonen hawalan nafsu iki jane pos ora to Gek pos gek mboten kan dalane likak-liku. arep leren ki renek bakul ya Nah. percuma Entene pos tok. wong aku mau leren ki ning tengah jembatan kono dhuwur sawah cilik kidul sajak kuwi iki dosa ndi aku ngono Anu gurak manuk. iya binepsu tapa brata Timun sigarane terus lakon negarane sing saya sing rukun tanah ing siang ratri bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling ama mangut karya natyas ing sesomo si penting kan wis sinom to perkara rasa iki pikir karo mlaku heeh ngono wis penak ya Dik ya oke ngene adokno biyen tanggapan budal bareng mulih bareng kayane mlumpuk sip umroh bareng ya kuwi lho sing nglarang aku rabi karo iki gak oleh iki live streaming lho ya engko teko omah dipapak karo bojomu sanu lah iki tanggoku wagi rupae ya meteng iki legi karo paing iki ya meteng iki legi wagi dilebokne neh to ditokne kliwon yeah. Monggo yang belum foto dipersilakan foto niki sambil ngerantos cucuk lampah cucuke sik ning Bonsari kalau tak ngerujak jeruk mawon nggih pokoke tak apik-apikne tak suwek-suwekne lah kundalang ning kene iki mumpung payu wadoh bedog randang kentang mbokne genduk tak koni aku milih jeruk sing gedhi cilik kecut jeruk gedhi malah lau wegi ya umur tapi enak kok umur lau wegi niki pakne aja nyala apa sing mbok tandangi aku gawe rujak jaruk jeruke gedhe apa cilik Dik sedengan
Oh sedengan. Nek cilik tuku sing akeh, nek gedhi sitok eruk cukup wong akeh ngono lho. Jeruk keprok, Pak. Heeh. Kadang jeruk iki kanggo wong pirang-pirang kena. Jeruk napa lho, Pak? Loh, jeruk sitok iki dienggo wong akeh ya kena. Dirujak terus dicampur. Jeruk nipis. Nah, ki soto. Bumbune kuwi apa? Lombok uyah gula terasi Jeruk bali dasare weton nambangan. Ya kayang ladrang rojak jeruk sarwa mathuk janji atine sarujak kuyap angkrung kepi budaya more rembaka kuncara saindenging nuswantara Ae ae salah so ae ae lo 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 ae ae yuk Iya kayang ladrang rojak jeruk sarwa mathuk janji atine sarujak kuyap angkrung kepi budaya more rembaka kuncara saindenging nusantara mangkene iki rasane ati rasa risih suwe ora ditiliki mas ya mas ya mas ngeben janji kopen aja lalen eh. supaya Ya. kajen sajake arep laling masipane bapakne anakmu kok rewel wae kok eling aja geming ngarang wong kang blancir kuning rojak nangka rojake para sarjana aja ngaya dimenes Ya, ya. rojak nanas pantese wadai gelas tiwas labuhi mengora welas ya mas genis ujang jari ya remot ramane dole ujang jari balung randaning kalopo Jan ketok gayeng. Si Indene ora tau tanggapan wis dipol-polne. tanggapan iku rong sasi pisan Pak Ya jadwalmu Tak adoh-adoh. wet-wet nggih Jobmu adoh-adoh. nggih adoh Tanggal Setahun 1, minggu. tanggal 29. mulane nek senggak kelopo Nek wong mantu ni paranono Pak kek ana DP. nggih serko Nanggap ponggonku tak wae DP. Ngono lho. niki kula DP-ne riyen kok Aja petitipne pakmu tapi bahaya. Nggih, atur panglipur kasih gawe sawetawis nduga adicara salajengipun adicara tanggap pacana atur pasrah
saking keluarga pinanginten kakung ingkang ngajejibahan panjenenganipun Mbah Adam kasunjekar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana ingkang sampun sumadya kinin hamasrahaken pinanginten kakung wekdal saha panggenan kawula semagaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil alil azim amma ba'du. Hadratal muhtaramin dumateng panjenenganipun para alim, para ulama ingkang minulya dumateng panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh ugi dumateng panjenenganipun para pangemban pangembating praja satriyani negari ingkang mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Lurah saha prangkatipun sedaya ingkang saklangkung kawula hormati, para bapak, para ibu dalasan, para undangan kakung sumawana putri ingkang tubagya mulya. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Sohibul Hajah nenggih panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian ingkang tansah rinengga saguing pakurmatan langkung rumiyin ing mriki sarengan monggo kawula dherekaken tansah manjataken raos puji syukur alhamdulillah ateges ngaturaken ageng panuwun dumateng ngersa dalem zat ingkang maha suci. Nggih panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat, nikmat, taufik sarta hidayah inayahipun dumateng kula lan handika sami ing tundhonipun alhamdulillah ngantos ari kalenggahan siang menika. Kula panjenengan sami taksih dipun keparengaken dening panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala silaturahim wonten ing menika panggenan dalam rangka sareng-sareng mangayu bagya jemuhipun putra temanten sekalian kanthi kawontenan haris saing sedaya rubida wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Sholawat dalasan salam mugia tetep kalimpahaken dhateng panjenenganipun panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kanthi sarana mekaten mugi kula panjenengan sami estu tansah pikantuk barokah syafaatipun tapi tulunganipun wiwit kita gesang bebrayan menika langkung-langkung benjang mbok bilih sampun dumugi wonten ing yaumil kiamah. Amin. Daten kantun hangaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Pranata Hadiwicara salebetipun pahargyan walimatul urus wonten ing sang kalenggahan menika ingkang sampun paring wekdal dumateng kawula minangkani hanjangkepi menapa dados runcening hadicara wonten ing kalenggahan menika. Para bapak, para ibu pinilenggah kakung sumawana putri ingkang kawula mulyakaken. Hangaturaken sewu lepat nyun ageng pangapunten bilih kawula ing mriki matur ngersandika sami mboten langkung minangkani saking sedaya keluarga ingkang saking tlatah Desa Mlembem Kecamatan Jambon Ponorogo
ingkang mliginipun saking panjenenganipun Bapak Jaiman Ibu Katemi. Mila mekaten para lenggah ingkang kawula mulyakaken ingkang angka sepindhah. Ing mriki mboten langkung kawula ngaturaken sewu ageng panuwun atas anggen kawula sak rombongan sowan wonten kalenggahan menika sampun tinampi kanthi semanten agengipun pakurmatan ingkang arupi palenggahan papan palenggahan pasugatan ugi pakurmatan sanes-sanesipun ingkang alhamdulillah sedaya kala sampun dadosaken syukuranipun penggalih kawula sak rombongan anggenipun sareng-sareng nderek mangayu bagya jemuhipun putra teman sekalian wonten ing kalenggahan menika. Mila mekaten boten langkung ing mriki kawula namung saged nderek ndedonga dumateng ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos ing pangangkah mugi kanthi sarana semanten agengipun pakurmatan ingkang kawula tampi sak rombongan kalenggahan menika. Mugi estu kalebetaken amal saenipun Bapak Sunaryo sakeluarga sedaya ing mriki. Ing tundhonipun mugi estu enggal pikantuk lelintu saeng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sak marawatipun lan mugi-mugi saged nuwuhaken barokah saeng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang mliginipun mugi barokah dumateng putra teman sekalian ingkang wonten ing kalenggahan menika lumebet wonten ing samudraning beberan enggal. Sageta pinaringan halis sang sedaya beda wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa satemah dados keluarga ingkang manfaat lahir batinipun, keluarga ingkang sakinah mawaddah lan rahmah ingkang tansah pikantuk ridho dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kejawi saking menika para lenggah ingkang kawula mulyakaken ing mbok bilih anggen kawula sowan sak rombongan saking tlatah Ponorogo ing mbok bilih wonten duna dungkapipun wonten kirang langkungipun saking samudayanipun ing mbok bilih kawula ing mriki minangka sesulihipun boten langkung namung saged ngaturaken mawantu-wantu nyuwun lumuntring sih samudra paksama dumateng panjenengan sami. Ingkang salajengipun para lenggah ingkang kawula mulyakaken ing menggah wigatosipun kawula sowan sak rombongan kalenggahan menika boten langkung nuhoni menapa ing dados pamundhut saking panjenenganipun Bapak Sunaryo bilih wonten ing kalenggahan menika ugi putra temanten kakung inggih anak kula pun Arif Muhdiana murih kasuwanaken wonten ing dalem menika saperlu kajemukaken kalian putra putri saking panjenenganipun Bapak Sunaryo pramila saking menika para bapak para ibu pinilenggah kakung Sumawana putri ingkang kawula mulyakaken kanthi ucapan syukur alhamdulillahirabbil alamin lampah kula saking Desa Mlembem Kecamatan Jambon Ponorogo ngantos dalem menika tansah pinayungan kawilujengan pinaringan kasugengan boten wonten alangan setunggal menapa ing tundhonipun ing mriki mila kula namung saged ngaturaken pasrah pramila kanthi atur bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil alil adzim. Putra temanten kakung inggih anak kula pun Arif Muhdiana kawula pasrahaken kawula aturaken sakwetahipun dumateng panjenenganipun para pinisepuh para sesepuh lingkungan masyarakat wonten ing dukuh Kalisanten ngranget mriki ingkang mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Sunaryo sakeluarga sedaya boten langkung mbok bilih wonten kirang langkungipun wonten klenta-klentunipun saking putra temanten kakung inggih anak kula pun Arif Muhdiana kawula tiyang sepuh namung saged ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun boten langkung mawantu-wantu kanthi lilanipun manah dumateng panjenenganipun para pinisepuh para sepuh
lingkungan masyarakat wonten ing mriki ingkang mriginipun dumateng panjenenganipun Bapak Sunaryo sakeluarga sedaya. Mugi kersa paring pitedah-pitedah ingkang sae. Saran-saran ingkang sae tumanduk dumateng putra temanten sekalian ingkang mliginipun dumateng anak kula pun Arif Muhdiana kranten mbok bilih wonten kalenggahan menika kalebet putra ingkang enggal sampun sakmestinipun kathah sangat bab-bab ingkang dereng dipun mangertosi hingga ndadosaken kirang nuju prana menggah anggenipun srawung kalian lingkungan masyarakat cekapipun. Mila mekaten insyaallah kanthi saran-saranipun, kanthi pitedah-pitedahipun, insyaallah putra teman sekalian, ugi khusipun anak kula pun putra temanten kakung Arif Muhdiana, insyaallah enggal saged serawung menyesuaikan diri kalian keluarga lingkungan masyarakat sak cekapipun kanthi ingkang sak sae-saenipun. Mila mekaten saderengipun kaaturaken ageng panuwun ingkang tanpa umpami. Ndongap salajengipun para lenggah ingkang kawula mulyakaken menggah amanat saking panjenenganipun Bapak Jaiman sekalian Ibu Katemi ingkang parikedah kawula aturaken wonten menika sami ing mbok bilih sauntawis lerem putra temanten wonten ing dalem menika mawan tuantu kasuwun kanthi lilanipun manah bilih putra temanten sekalian ingkang mugi kadherekaken para penderek ingkang sak marawatipun ing benjang dinten Ahad ingkang badhe dateng menika dumawah tanggal kaping 13 April antawis tabuh setunggal siang. Sepindah malih wekdal kasbat minangka hanetepi sarana pangunduhipun Satmaja sekalian, putra temanten sekalian mugi kalarapaken dhateng griya Blembem Kecamatan Jambon Ponorogo saperlu hanetepi pangunduhipun Satmaja sekalian. Mboten langkung para lenggah ingkang kawula mulyakaken, ing mriki saderengipun kawula aturaken mugi-mugi kanthi wekdal ingkang sampun kawula aturaken mugi sedaya danipun tansah manggih kawilujengan boten wonten alangan setunggal menapa hingga saged nglaksanakaken bab kasbat kanthi kawontenan pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu pinilenggah kakung sumawana putri ingkang tuhu kinurmatan, salajengipun ing mbok bilih ing mriki kawula mboten perlu matur panjang lebar wesing gati ing mriki kawula minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Jaiman sekeluarga sedaya murih amasrahaken wontenipun putra temanten kakung. Mila anggen kawula amasrahaken ing mbok bilih wonten dona tungkap kirang langkung saking samudayanipun mawan tuantu nyuwun lumunting sih samudra paksami nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ing salajengipun para lenggah ingkang kawula mulyakaken paripurnanipun parpatan wali matul urus wonten ing siang kalenggahan menika kula sak kanca mugi keparna nyuwun pamit boten langkung hanamung nyuwun tambahing doa restu panjenengan sedaya mugi wangsul kawula sak keluarga saking dalem mriki tansah manggih kawilujengan boten wonten alangan setunggal menapa ngantos griya kula sak kanca piyambak-piyambak ing busana mugi wilujeng sedaya ingkang sami pinanggih. Mekaten para bapak, para ibu pinilenggah kakung sumawana putri yang saged kawula aturaken kirang langkung nyuwun pampun wa akhiron. Billahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadirin kiram damatang para alim, para ulama ingkang satahu kaula bektani atas daya fatwa ukhuwah Islamahipun lan ugi para Bapak Yai, Ibu Nyai ingkang tansah kaula bektani atas daya fatwa ukhuwah Islamipun ugi sedaya dawuh-dawuh pangandikanipun ingkang tansah kaula hormati lan dumateng para sepina sepuh haji sepuh bilenggah sami ingkang kaula hormati mliginipun dumateng panjenenganipun Bojonggo Agung panjenenganipun Mbah Wakasenu ingkang kaula hormati dumateng kadang besan saking tlatah Desa Mlembem Kecamatan Jambon Ponorogo ingkang tansah kaula hormati dumateng Bapak para Ibu bilenggah sami ingkang kaula hormati mliginipun dumateng Sahibul Hajah nggih menika panjenenganipun Bapak Sunaryo ugi sekalian Ibu nggih menika panjenenganipun Ibu Mutirah ingkang bagya mulya teman-temanipun Mbetek Sopen teman-teman sekalian nggih menika Mas Arif Muhdiana kalih Mbak Yuliana ingkang berbahagia. Syukur alhamdulillah saderengipun kaula matur dhumateng sahabatnya sami monggo sareng-sareng kalau dari akan ngaturaken ras puja lan puji syukur kita dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Dinten punapa wonten ing kalenggahan punika kaula dalah panjenengan sami tasih dipun paring kekuatan iman dan Islam, dipun paring kalujengan, dipun paring kesarasan, dipun paring yuswa ingkang panjang Pak insyaallah yuswa ingkang barokah. Sehingga wonten ing kalenggahan punika kula lan sami dipun takdiraken kaliyan Gusti Allah saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Sunaryo mriki kanthi kantenan kawontenan rahayu wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pramila monggo syukur kula lan sami dhateng Allah Subhanahu wa taala binisan. Monggo sareng-sareng kita ikrarkan kanthi wasantami sareng bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salatullah salamuhu mugi katurkunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiullah Nabi akhir zaman ing sampun paring pitedah margi kalaresan dumateng kaula dalah panjenengan sami minadz-dzulumati ila nur saking zaman pepeteng atas zaman ingkang penuh barokah nggih menika arupi agama Islam. Nggih mugi-mugi kula lan panjenengan sami kagolongaken ewanipun umatipun Kanjeng Nabi. Moga pikantuk pitulunganipun, pikantuk syafaatipun wonten ing alam donya menika ngantos-ngantos benjang wonten ing dinten kiamat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak para ibu bilenggah sami ingkang hormati ing salajengipun kawula wonten iki matur suwun sanget dumateng Bapak Pranata acara ingkang sampun paring wekdal dumateng pribadi kawula kagem janggapi acara wonten ing siang punika. Wonten iki kawula ngadeg jejer wonten ngarsa panjenengan sami mboten ateges ngirangi trapsila kawula dumateng panjenengan sami. Wonten iki kawula ngemban amanah saking panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian garwa kapurih matur dumateng panjenengan sami minangka talangipun atur dumateng panjenengan sedaya khususipun kadang besan saking tlatah Mlembem Kecamatan Jambon Ponorogo. Dumateng para bapak para ibu ingkang kawula hormati wonten mriki ingkang sepindah kawula minangka sesulih talangipun atur saking panjenenganipun Bapak Sunaryo sakeluarga ngaturaken matur suwun sanget dumateng panjenengan sedaya
ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa andukeni undanganipun Bapak Sunaryo sak keluarga. Amba bilih sangga menjalanipun Bapak Sunaryo sak keluarga anggenipun paring pahormatan. Anggenipun nampi rawuh panjenengan sami kirang kupuh, kirang aroh, kirang anggenipun paring pelenggahan mugi pasugatan sedaya kala mleresaken nuju prana dumateng penggalih panjenengan sami wonten mriki kula wonten ing mriki namung talangipun atur nyuwunaken pangampunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ing asalipun ugi matur suwun sanget kanthi doa restu saking panjenengan sami anggenipun paring doa kagem teman-teman sekalian. Mugi-mugi kanthi doa panjenengan sami wonten ing siang punika anggenipun ndongaaken teman-teman sekalian, mugi-mugi Allah tansah paring piwales dumateng panjenengan anggenipun sami rawuh wonten ing dalem mriki ugi panjenengan sedaya dipun paring kalujengan sekali Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kalau saking katang besan sampun matur panjenenganipun ngaturaken kathah kalepatanipun wonten mriki saking keluarga mriki anamung boten kagungan kalepatan saking kadang besan saking Ponorogo anggenipun sowan wonten ing dalem mriki saking panjenenganipun Bapak Sunar kanthi bombongipun manah panjenenganipun kadang besan sampun nuhoni panyuwunanipun saking keluarga mriki sampun sowan wonten ing dalem mriki pramila saking panjenenganipun Bapak Sunar anamung matur suwun sanget kelanten kadang besan sebagian setengah 6 wau sampun rawuh wonten ing dalem mriki sebagian setengah 12 rawuh wonten ing mriki pramila mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya khususipun kadang besan saking Ponorogo mugi-mugi dadosaken amal jariah panjenengan sedaya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wasipun gati bilih saking kadang besan kalau wau masrahaken kawontenipun temanten kakung nggih menika Mas Arif Muhdiana wonten ing kalingganipun kapasrahaken saking panjenenganipun Bapak Sunar sak keluarga ugi tanggi tepalih dumateng para pinasepuh ingkang wonten ing tlatah dusun Kalisanten niki khususipun umumipun masyarakat desa Keranget mriki. Pramila lumantar kawula kula tampi kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Lumantar kawula temankan kalih kalau temanten kakung kula tampi kanthi asta kalih mugi-mugi temanten kakung mbok pilih mangke sumondhok wonten ing mriki mugi sageta adaptasi kalih lingkungan mriki sageta serawung kalih lingkungan mriki saged nyesuaiaken wonten ing lingkungan mriki. Kalau masalah panggulwentah dipun pasrahaken dumateng Bapak Sunar sak keluarga nggih sak gatu-gatuke saking panjenengan Bapak Sunar paring panggulwentah amprih saenipun temanten sekalian mbok pilih mangke sumondhok wonten ing dalem mriki. Tapi sawasulipun mbok pilih mangke sumondhok wonten ing Blembem Jambon Ponorogo panggulwentah monggo sami-sami dipun paring panggulwentah amprih saenipun temanten sekalian. Kula kinten mekaten panampi saking kawula minangka susule saking panjenenganipun Bapak Sunar sak keluarga. Ing ngabaken dumateng Bapak Ibu ingkang hormati pilih Bapak Sunar anamung nyuwun doa restu saking panjenengan sami. Anggenipun ngantos 17 ingkang putri inggih menika Mbak Yuliana pikantuk Mas Arif Muhdiana wonten ing saat nika sampun dipun saksiaken kali para pinasepuh ingkang rawuh wonten ing dalem mriki. Lan teman-teman sekalian sampun sah manggahipun tatanan nagari, sampun sah manggahipun tatanan agami, sampun kalaksanaken ijab lan qabul antawis setengah 9 kalawau. Lan ugi jam 1 dipun wontenaken panggihipun temanten utawi jemaahipun temanten saking Pujangga Agung ingkang wonten ing Keranget menika. Pramila mugi-mugi saking panjenenganipun Bapak Sunaryo sak keluarga nyuwun doa restu saking panjenengan sedaya mugi-mugi anggenipun ngebyur wonten ing bebrayan enggal Mas Muhdiana kalih Mbak Yuliana
pikantuk ridha saking Allah Subhanahu wa taala daripun sunahipun Kanjeng Nabi. Mugi-mugi anggenipun bebrayan tansah minangka rahayu wilujeng kalis ing rupita dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ing asalipun kala wau saking kadang pisan gadah pamundhut mbok bilih benjing dinten akad tanggal 13 teman-teman sekalian kadharaken keluarga saking kali santen mriki sekapipun kapurih nglarapaken teman-teman sekalian wonten ing Desa Mlembem Kecamatan Jambon Ponorogo. Pramila kanthi lumantar kawula fa insyaallah teman-teman sekalian badhe kalarapaken kasuwanaken wonten ing dalem Mlembem Ponorogo. Ing asalipun mbok bilih acara walimatul aurus wonten ing siang menika mangke sampun paripurna saking kadang besan saking Ponorogo badhe lumaser nyuwun pamit saking dalem mriki saking nyanipun Bapak Sunar sak keluarga anamung nderekaken sugeng kondur. Mugi-mugi kondur panjenengan saking dalem mriki tansah minangka rahayu wilujeng boten wonten halangan satunggal punapa ngantos dalem ngantos kempal kalih keluarga kanthi wilujeng. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng Bapak Ibu ingkang kula hormati kula kinten mekaten anggen kula matur menangka susile sanggeng panjenenganipun Bapak Sunaryo sak keluarga. Wabilih anggen kula nyeluhi sanggeng panjenenganipun saking Purwa Madya ing Gumsana kathah lepatanipun kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhiripun wabillahi taufiq wal hidayah bil ridha wal inayah usikum manafsi bi taqwallah wa wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Paripurna atur panampi lumantaripun Bapak Sarji. Nggih pun kesupen Pak Sunaryo sakeluarga nggih minjing tanggal 13 dinten Ahad sirat maca panjenengan putri pinanganten kakung sak keluarga dipun sewanaken wonten dalem Mlembem Ponorogo. Nyuwun ngapunten Pak Sunaryo kula mboten saged nderek mriku soalé kula mboten ditanggap nang omah aku. Tanah sembah kang biniji sang supa manggala medal katon mabyor busanane dampyak pro wadya bala jumakah katon gagah bangkit hangayai karya hanetepi dawuh ira. Pintenan Bu ngoten niku? 5.000. Wes lumaku tak ben gak ngantuk. Sang Diahayu cucuk laku eyo senggak ana Dik hangat di busana katon endah eti peni daya monggo enggal kami cilno Sigro Jekar Sang Suba Manggala lamun to Cinandra Kadya serampat candrane. Yo delok banci yo. Sian. Ayu tenan. Ayu, nah ayu koyo ngene kok banci. Karo sindene ayu bancine. Ya. Os. Makasih. Sigro mangsah jumakah adi mukang ning lampah jumakah balon boko nanging matetan gingsir lah menika warnanira kaminastan cantang balung cucuk laku ya cucuk lampah
kusumaning dia ayu sablah mijil saking lalat dan madiun sekar saking sasana palerengan arsa tidak tumuju wonten ing sasana dampar kencana saperlu ndherekaken kirapipun Sirat Maja pinanganten sarbit ing kawinastan kirap Kanalindran lono lenggir maksana saya dangu saya cetha saya caket saya hangelela jengkar saking sasana palereman arsa tindak tumuju wonten ing sasana rinengga kadheraken Putri Domas Suba Manggala Suba ingkang sampun bangkit hangayahi karya os ya nalikane raheng dalu wong agung tan sah semedi reptidem permanem tan ana sabawaning walangkang kalisik bebasan tan ana gegodhongan kang ubah bebasan tan ana jalma kang lumampah kang ana mung suwarane pradangga hangrangin lan pangaliki warenggana mangkono kadya jleg horeg jengkaripun Sirat Maja pinanganten sarbit saking sasana mayang arumya sasana dampar denta arsa tindak tumuju wonten ing sasana busana mangkono jengkaripun Sirat Maja pinanganten sarbit tansah katon geget raget gula kumepyur kulit bebasane tan kena ginggang sarambut pinanganten Putri Hanggandeng astane ingkang kakung datan kantun pinanganten kakung Hanggandeng astane ingkang putri katon gandes luwes yen sinawang sarwa pantes dasar pinanganten ayu selesta ing warni tur nedhenge pesus ngadi salira tuwin hangit di busana mula lamunta cinandra kusumaning dia ayu Juliana luwih ayu luwih rupa nganti kurang panyandra hangagem busana ngimba busananing nata ala Surakarta hatiningrat rikma ngembang bakung ginelung cecunduk kembang mentul cacah songo palarapan hanyela cendani grana mancung kadya bali winangun alis nanggal sepisan mripat blalak-blalak kadya bawang sabungkul lambe nyigar jambe biji timun untune ngulan-ngulan janggane hangga dewa penentang astani pindo nyengkir gading mandul payung darane bangke anawon kepit bocong bunjer lir jinongko sinten datan kantun pinanganten kagung tasih muda tumaruna bagus tur prasaja tindak tandukipun tata krama pantes tinulada dening para kawula muda nuwun nggih Dimas Bagus Arif Diana mula pantes ta wonten titi kalanggahan kula sampun lulus winisuda sinten kang dados pramukane lampah cantang balung ya cocol laku boten sanes kusum maning diah ayu sablah mijil saking lalat dan madiun ingkang sampun bangkit hangayahi karya mangkono lulus raja kirap Kanalindran kawis tinggal dumugi wonten ing sasana busana sigra laju keparengipun ibu juru pangabdi busana ugi damene pepaes kepareng rucat busana Kanalindran nuli hangrasuk busana kasatriyan lulus raja jengkaripun Sirat Maja pinanganten sarbit ing kawinastan kirap Kanalindran kadharaken pra kadang-kadang seni kerawitan purwa laras bebasan balung jagung gending kepareng pinunggil sakwetawis leng-lenging griya mangu
Nyunih dhateng sang para tamu kagung Sura Putri megah megaten lulus Raharja kirap kanalindran kadharakanipun Jojo Lamaku semaning Dyah Ayu Sablah. Cih alhamdulillah katon regeng sanget anggenipun gadhahi hajat panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Ibu Mutirah wonten titi kalenggahan samrika. Awit kasengkuyung panjenenganipun Ibu Juru Pangabdi Busana ugi dewinipun pepaes Ibu Yana Mijil saking dusun Jegos Desa Murang Kecamatan Kare Madiun. Boten katelemen kasengkuyung foto syuting multimedia ugi live streaming saking Pram Multimedia saking Bolo niku kadang kula Mas Tarlan dalang manten kundang ugi kasengkuyung pro kadang-kadang seni kerawitan Purwolaras pangarsa panjenenganipun Bapak Pujianto ugi kasengkuyung Widawati wonten kalih nggih niki sedaya saking Brangitan wonten kusumaning Dyah Ayu Septi sing alit angka kalih wonten kusumaning Dyah Ayu Siti Zulaikha. Nggih kula mamik slamet saking Bathok Gemarang Madiun ugi nderek ngregaken swasana mugi lumampah berkah rahayu wonten titi kalenggahan siang punika. Aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senadyan wis pisah suwe rasa kangen kok yo kaya ngene ora gampang nggon mulali janjimu biyen mung tansah tak enteni kelang kalung dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora getun ninggal aku babar pisan ora gumun dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke dudu ati pawitane bondo donya iku dudu ukurane nanging batin ora lila gelang kalung mbok wenehke wong liya aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senadyan wis pisah suwe rasa kangen kok yo kaya ngene ora gampang nggon lali janjimu biyen mung tansah tak ugemi gelang kalung dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora getun ninggal aku babar pisan ora gumun dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke kita video ku tak kirim nih ben krasa kenangan asli curhat ki
dudu ati pawitane bondo donya iku dudu ukurane nanging batin ora lila gelang kalung mbok wenehke wong liya Cih sinambi ngrantos kirap salajengipun Mbah Kung ngersakaken gending napa Mbah Kung niki jenengan kula paringi hadiah gending ireng putih oh sing ireng niku sindene sing putih yogane kelambine tapi pas nggih dalange nggih ireng putih monggo kusumaning Diah Ayu Septi nggih kok joroh kene anak mantu to nduk nduk monggo ireng putih kagem pepundhen kula Mbah Kasnun Pujangga Agung